Kaya ngelingake marang panjenengan ingsun. Yen wis titi wanci kudu munggah ing swarga jati. Ya. Awit wis pundhat anggonku napaki jagat. Wis buntas. Anggonku ngesuwi praja sing gelo. Yen mangkono wengi iki pralampito bakal dadi kasunyatan. Ingsun bakal munggah ing kasuwargan jati nanging kanthi sukma sejati. Ingsun kudu ngrucak kadang moyo aku. Yo, bakal tak ayati. Sedakep saluku juga ngenengake poncondrio begawan gunawan wibisono. Medal sangking hangganiro nepsu patang perkoro. Nenggekang dumadi sir cipto budiroso. Rekto moyo, kresno moyo, pito moyo, seto moyo. Ingsun catur moyo kabeh wae. Seto moyo, reto moyo, pito moyo, lan kresno moyo. Aja kaget sing dadi atimu. Yen to dina iki panjenengan ingsun ngrucat jeneng sira kabeh. Awit yo ing titi wanci iki panjenengan ingsun kudu munggah kasuwargan jati. Wes pundhat pakaryan ingsun ing jagat raya. Mula jeneng sira keri ana ing jagat raya. Kowe lah talah. Yen kowe mangkono bobor sitego marang aku lan sakadang. Melu. Pokoke aku kudu melu karo bobor si. Aku mau pisah. Aku melu kowe,
aku melu kowe. Ora. Aku melu kowe. Ora bisa. Ora bisa. Awet Wibisana kudu munggah ing kasuwargan jati kanthi wujud sukma sejati kang resik. Yen jeneng sira kabeh kepengin ruwat. Sawangen. Ing Duryapura. Ing kono margane sira kabeh bisa karuwat. Mula tumuju ing Gunung Tunon. Ing alas Duryapura. Sira bakal kasembadan apa kang dadi sedhamu. Belatal. Yo. Taistake tau. Prasasat batal karesane iwang agung mangkono babu wong urip saparso ngawuleng ra kudu ikhlas lahir batin hayo kong sinemu kewo mawur mangawur-awur-wurahan tengaraning hajur kung maguru bangsa ing
jagat dewa Bathara. Durung suwe anggonku lumaku saka Praja Ngastina kapapak Pandhita Kendhali Sada kapiworo iki. Nggih. Kawula nyuwun nggih kula panjenengan jinuwun ing ngawongku. Banjur kang mapan ana ing mburimu kuwi sapa, Arman? Aku Jajal Reksa. Aku Garuda Mahambira. Aku Gajah Situbondo. Nun mangke to mangke sinuwun ing ngawangga Prabu Karna Basusena. Dene wonten wigatos menapa paduka rawuh wonten ing alas Duryapura sinuwun. Ngene Anoman. Wonten pakabaran kang dak tampa. Yen to ing wektu dina iki ana salah sawijining pandhita linuwe kang dedhek po ana pucuking arga Swelogiri pertapan Kuto Runggu kang peparep begawan Kesawa Sidi. Apa mulo bener Anoman? Nggih. Kaluhuran sabda paduka sinuwun malah para kula lan sak kadang bayu dados siswanipun begawan Kesawa Sidi. Jagat Dewa Bathara ing ngatasé jeneng sira mulo Pandhita Luluwe lah kok amung dadi siswa. Apa kang mbok upadi Anoman? Nggih, sinuwun. Astunipun kula ngupadi raos sing katentreman ngupaya kasampurnan, sampurna ing lahir ugi sampurna ing batos kula ing arcapada dalah ing delahan sinuwun. Oh kaya mangkono. Nggih, nggih. Tiba kebeneran. Yen to jeneng sira kabeh siswane mula larapno. Larapno aku suwan ngabyantara ana ngarsane kawan Kesawa Sidi. Lajeng kersa paduka kados pundi? Bakal mundhut wedaring Wahyu Makuta Rama. Dedel gayuh ngekono. Risang Ramandaya Pati Lera Kakak Sini Prabu Karna Ambilu Usahamu. Wih sadalah jagat Dewa Bathara malah kadak parat. Pak Soekarno, jeneng sira kumuwani, jaluk pakem Makuta Rama, apa-apamu Karno? Kanggo punggon mengaduk wahyu Makuta Rama, urung no anggon mengaduk wahyu Makuta Rama. Tak anggap apa, pegawan Kesawa Sidi tak anggap apa, kok bakal mundut pepakem Makuta Rama. Gumendong gumalung tuh. Sugih wong sugih piyado. Anoman. Tak kira jeneng sira mono wis mangerteni watak-wateke Basukarno. Yen to urung kajangka apa kang dadi sangkaku, Basukarno ora bakal mundur sapecah. Thank you.
serem-serem tewang korok